kok pindhone neh ora celeng ngono to langsungan. Ora usah. Sik to. Sing omahe Pak Mon dipindho mangan jotosmu omahe mek pisan. Dipindho to Pak Mon ngomong. Pak Mon ora percaya. Kabeh melu omong wis ngono. Lah aku omong karo sampean Pak Mon muni kuwi dipindho lho. Berarti kan ya mari omong ditonyo neh ngono lho Pak Kripri. Piye apa ya kleru ta aku muni ngono iki muni dipindho. Kok pindho neh ora? Tambah calon. Mun nek ora jotos dengan polisi nek gak aku iki ngono. Mlebune maksude iki. Mlebune lho. Oh, mlebune iki lho. Nek pindho nek ngawi. Lho ora Nek Kediri petuk, nek ngawi petuk kan wis pindho lah. paham aku wae dipindah yang ngawi kono paham. Mergo Pak Kri kan nek Kediri kene kan nek jero tahanan